Hai budak-budak alam. Masih bersama centilnya Rudiska. Di sponsor langsung budak-budak janda. Rudiska asik inyong abang biru lampune disco aku kurung dadi nomor loro bojo sing turu andong tresno mas uga andong waktu jam mikir butuhe mikir ganjane ora saiki bingung pikire teleng dina biru lampune disco Sita lemu mas dadi nomor loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njero gak digoyang sirahmu men ora turu andong tresno mas uga andong waktu mikir sing kono mikir sing kene dur saiki telu bojone Oke, terima kasih matur sembah nuwun atas penghormatan Mas Gemplu datangnya dari Mojo pindah tempat Padang. Selasa lagi di Bilan Ruah nanggap Tayub kumpul di rumahnya Bendi Putra dari Kilur Asinal. Bergabung Jaha Hartono Rahil Kedawung, Jajam Saryanita Kalismut dan kawan-kawan telah sedih tampil di pagelaran. Jaipongan salah jingipun melaturakan tepatang Mas Eko. Generasi muda, Cak Yusuf, Bung Siin, Mas Randy, sekalian Cak Herman, Bung Fian, Mas Oil, Kali Semut. Sumonggo.